Ayo liwunge dienggo penutup. Ya. Elisa karo Tatin wong loro. Ya. Liwunge pamundutan saka para dukuh-dukuh. Kembang rawene ra sida berarti ne. Mengko gara-gara iso ana kembang rawe. Oke. Ya. Wong sesi gojeke ronggon iki limbukan karo gara-gara. Ya, ayo diaturake. Mangga dadi liwung atiku. Ya. Wis ben di nyanyekke Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Bar iki kowe ngaso, engko terus limbuka gara-gara pentas meneh. Ya. Tekan gara-gara napa? Ha iya no. Anggepe kaya bintang tamu profesional iki. Lho jarene pengganti Mimin Apri. Mimin, ayo kowe dadi lanang sik. Terus matak Jawa. Ya. Monggo. Ngalamat ini, ngalamat. Dadi ngalamat napa? Ya ngalamat, biasane limbukan toe metu ping pendo. Metu ping pindho iki gesel. Ya ora apa-apa, ya rasa dirasake. Ya siji loro telu. Dadi, yo sapa sik apa bareng? Bareng lah, bareng. Bareng ya. Yo. Ora petekelan lho. Heeh. Petekelan yo apa meneh? Yo. Dadi liwung atiku. Ya kowe sing mepet-mepeti awakmu gegedeno. Lah aku wis nang kene lho, wis nang pinggir lho. Kowe mau yo ning kene, ning kono, ning kene. Aja melu-melu aku. Kuwi malah justru Elisa totalitas. Iya. Kuwi ben nguasan panggung. Aku iki joget lagune kaya ngene kok ming kaya mentok mlaku anggere mandeg ming nelek. Enteng wae. Kaya mentok apa? Mentok mlaku anggere mandeg ming nelek. Mandeg cerot. Aku pas coba tak dili ana cerete ora. Wah, saru yo nek nang kene. Yo, ayo sing semangat to yo karo nggo nyusul. Lah iki nek junjung awake yo penak wae enteng lah aku. Asalahe kowe awake gedhe lho, ora kabeh sing penari lemu-lemu yo akeh, semangatmu kurang membara. Ya aku ra iso kaya kowe ra iso aku. Ya engko disuda bayare ya, Pak. Nah, mesti ya. Sudane niki tak gawa aku lho. Wes nek kali aku. Engko tak tambahi sak lho sik. Apa? Itu punya aku ya, Pak. Heeh, iki. Mau akeh aku. Ya, sekon apaan? Pelit kok cenen dasare pelit. Yo. Kan di mau Kari dhewe. Sabda Pandita Durna. Yo, guys. Durna. Yo. Sabda Pandita iki cendol dawat barang mlebu nggon wayang ya. Ya ora apa-apa. Kempol cawet. Cendol dawat. Apa baleni padahal?
Cendol dawet, cendol dawet. Apa duduk? Ora cendol dawet. Duduk. Kupingmu sing do suwak. Duduk. Ora muni dawet ya. Duduk dawet mau cawet. Kowe ya padha rentok omong nang ki rentok saru. Aku mau ngomong ki sing diomongke dalange. Ya rasa ditirokke wira bener kok. Omblosoke dalange. Ora masuk iki dalang Sing sing bener dawet ora kuwi. dawet. Cendol dawet. Dawet ki sing ireng kae lho dawet. Duet. Duet ki sing nggo bayar ki duet. Duit. Duit ki sing nyanyi lanang wedok kuwi duit. Duet. Duet ki sing nggo renang kae duet. Cawet. Ah, wis. Ya beda adoh duet karo cawet. Nek Lisa wani aku ora wani. Lisa radong kok. Aku dong dadi aku terima meneng wae. Ya, mangga. Yo. Sar. Sabda Pandita. Ya. Dadi wong atiku. Pancene. Gane kok jembar ya rene-rene lho. Ya aku pengen mendekatimu. Nek ndase iki kepidak piye? Sapa Mas Wahyu? Heeh. Aja mesakake. Ya mulane aja rene-rene. Oh iya. Kowe kono wae. Oh, jembare semono ya isih kurang gone. Iya. Iki cicilane lenjuk kene. Pececelan nih, matane nek pececelan. Lah ya. Mencicil. Pecicil. Nek mencicil iki motor. Lah iya. Pecicilan kuwi gerakan. Oh, Ya ora iso ya saya. pecicilan nih matane to. Ha iya. Ya kaya matamu nang ngene iki lho. Matamu kuwi. Nang ngene iki jenenge pecicilan. Iki mencicil. Oh beda meneh. Ya rasane nesu-nesu. Lah kowe nek galak iki. ya ben, kowe nek aku matamu Ora bareng ya. ora mareng. Bandingalanmu. Nek karo iki oleh Paningalanmu. mripate ngono bae. Iya. Ya, mangga. Sabda, ya. Sabda Pandita Ratu. Bukti Gusti Ngelani. Aku kami ngomong mati. Sampun padalang. Sampun Pak, wis keringetan Pak. Aduh, mumet sirahku. Iya. Wis kono nang anu wis bali nang gone dhewe kono. Sing nggon aku mau urung sida. Ya kono jaluk aku wis oleh iki ya. Didum lho karo kancane ora dipek kabeh. Beres. Oh iki barang ya. Waduh. Beres. Oh iki barang e. Beres. Dina iki. Oh ora ono. Oh alah. Iya. Wong kok bebase kaya ngono ya. Iya, ya pancen ngono kuwi ciri khase. Ya. Diteruske dhisik.